Besun. Semoga budidaya ureng rahayu ing bangsa
kasatriyan nyoto senopatiye Supriyati wos kaloko asmane kutha Blitar dadi babat lelakuwe natah ing prasasti Nuswatara tanah Jawa nyata babate satriya tansah godhong kanthi turai ludira Supriyati wos kaloko asmane kutha Blitar dadi babat lelakuwe Arya Bima putra paring asma budidaya puring rahayu ing bangsa triwarna katumpul busana nira Mardika 17 Agustus 45 Kutha Blitar nyata salah sawijine kasatriyan nyata senopatiye Supriyati wos kaloko asmane kutha Blitar dadi babat lelakuwe Arya Bima putra paring asma budidaya puring rahayu ing bangsa triwarna katumpul busana nira Mardika 17 Agustus 45 Kutha Blitar nyata salah sawijine kasatriyan nyata senopatiye Supriyati wos kaloko asmane kutha Blitar dadi babat lelakuwe
iki. Sastro Manggolo.